sapi ini langsung tak pemirsa ini di sapi ini digoyang pae koyoke. Digoyang pae ning kali sapi ini. Oh, bengak-bengok goleki kancane. Oh. Empet pemirsa yo bar udan. Jadi ini mau kali ini Mbah mati pemirsa. Kita susul pemirsa yo. Delok iki Pak enek umbai. Nek goyang sapi ngerti sapi piye. Nanti yo. Aduh. Kerumpul pemirsa delokan lho. Aduh, ya Gusti. Aduh. Enak opo iki Mang Cah? Tlak ngono rasane. Duh kari. Loro. Aduh. Nanti Pak emang si sapi. Kali ngisor po. Aduh. Kali ini gedine pemirsa. Ini terus nih bang, ngisor kono gak enak. Ini dhuwur berarti. Ya kalian ngerti sapi nih dhuwur cah. Pak ini nih tuh si sapi gimana? Oh, ini dhuwur kan pemirsa. Mumpung prei pemirsa merga ini Pak. Kalau delok. Sapine tiba. Tapi gak apa lah iso busuk piye? Kok bademan jeru berarti kuwi, jeru apa cethek? Sing kene dikasdi kuwi. Ora sing ngarep bademan. Oh, yo untuk cethek apa kuwi? Maksudnya kepleset apa piye ngono? Oh, berarti boleh lewat kono ya? Kono malah rawani ya. Kira lewat kali ya. Oh, kita gudi apa sapi nem? Oh, kuyang kita resik ya, Pak. Mancal loh. Wah, aku mak tau dipancal kuwi, Dek. Ijo kuwi sikile sik ra ontro, Pak.
Lapel ini Pak. Iki nek pedal niki apa ya, Pak? Lato-lato. Oh, mata pemirsa delok. Walah. Lato-lato nih. Lo. Walah. Iki karepe piye jane iki? Wah, mata tenan. Deng. Tak kira teh, Pak. Wah, saya gimbal, Pak. Oh iya kuwi gedean Pak sing ngarep, Pak. Sing tengen. Lha sing tengen. Sing tengen keketok. Hai, Dek. Ndi jegur ndi? Oh ngarep iki. Oh jero nek kuwi ya. Oh iya iki tipak iki. Kok tipak pemirsa lho. Ternire ini menganjlok saat ini. Tukangnya saya mau ke pemirsa. Kuli. Aduh. Mangancane goleki ya, Pak. Oh, kau digoleki. Sing kae. Ya udah saiki mangker rene, Pak. Empat. Nah. Ngundoke kecepet kapok. Seger. Yo kalau Pak ngecap Pak, ngisor Pak. Ading dengkole gurine. Pulo sikile bisa. Tiba. Cukup pondasi ngarep medaman ki yo, mincak. Kok sikile beset? Iya. Jeru kuwi. Sing tengen. Sing tengen ora, lho. Ora pondasi nang jeru kuwi. Iya pondasi ndi dene wong nggo sampe pondasi nang kotanan iki dene ngono. Sisih.
Siset ya. Sing lanang yo. Siset. Sing lanang. Soalnya anu kok meden. Iki selana. Gak. Yo yo. Gak usah sing lanang resik. Sopo lah iki takon tangan yo landungan kok. Lah ki lomboke usah. Sahur meneh angel. Lanjut pemirsa yo ki mang ya seperti biasa gabut pemirsa ki berbuah masak ki mang ban guyang sapi karo pake itu lanjut mak arep ngadai kacang pemirsa jare pake kacangnya wis garing dadi gak perlu dipepe meneh tinggal disimpen kaya ngono wis iki lho Mas tulung sik pemirsa yo jare Pak wis garing. Aku nek jareku ki urung. Tapi aku yo penasaran. Oh, Biasane ki wis upuk-upuk kok. nek wis garing ki dipangan yo perondi, tapi ki pas aku ki urung. Ada rungokno. Delok. Oh, delok. Ih, dipangan kacange kan. Ya ora mbok goreng ya ora pero Sik ah, Rungokno. ini pemirsa. Oh, abene kriak-kriak kono kok. Tapi jadi pakmu wis. Delok, dibuk-buk. Oh, Heeh. wis upuk-upuk kok. Ya pas malah aku kesel nglebokno mlebu metu. Wis garing ora usah dipilih. Astagfirullahaladzim. Lele. Kok kurang gawean ketoke, Dek. Iya toh? Iki tak bae gawean. Bisa kabeh. Mimpes yo, iki maune sak-sak teles dadi sak-sak ora. Kopong kabeh. Ya lumrah kan sing apa. Kok tunggu wino. Dol, Mak, dol. Kok kana lho, Di. Mbek kacang telur, Mak. Ya, kok ning wayahe dioceki. Iki sambal kacang, Mak. Dilambe, tinggu anu lambe yo. Iki sambal kacang. Iki kena tinggu rena-rena pemirsa, kacang telur, sambal pecel, Sambal kacang. glangkemen dioceki yo kena. Sambal lontong. Iki soalnya yo mau tak dol sithik pemirsa antara piro 20 kilo. Enak. Sambal sate, sambal kacang, sambal lontong. Yo lek ngaku 5 kilo, Mbak Kesi 2 kilo, lek wis 2 kilo, Mbak Kesi 2 kilo, Mbak Wis 1 kilo. Terus apa nah yo? Yo enek ketoke pemirsa. Iki modele piro mau terima 1 kilo. Icire piro? Icire iki kan loro ya pemirsa. Nah, iki dadi 2 luang. Dadine wah, banyak sekali. Banyak terus. Iya, wis garing. Terus. Ngene lek ora blongkrok ndang beres. Dicek sene tampah urung garing sene tampah. Tambah dol, Mak. Sene tampah dienggo sambelan dhewe. Sini tambah dol. Mah bukan ngedol lah. Iki aja isi kacang neh, Mak. Kenapa ndak kesel? Kesel ngotesi. Mbak setengah hati aku kok konone wi dulu adikane. Di jenenge wong tani iki mergawe apa ae kesel yo. Sambangno wong. Iki untung Sambangno wong. itir langsung diwatuni tok asin. Lah sing liya-liya laran obat nyemprot, obat apa kok malah ojo icir neh. Sakjane malah icir sing simpel-simpel kaya kacang ijo, kaya Delok kaya kacang iki ngotesi. ngotesi wis ning omahe. Wong atine soro. Sing ngotesi emake ngetek bar ngiwangi. Lah sing ngiwangi njukutine kono tanganmu nganti bunger kabeh. Nah, Oh jagung, nek jagung ngopilih. Ora usah ndek jagung enek alate wis ana. apa ya kacang ambek jagung malah soro jagung. Ah jagung enek karek kuwi yo enek mesine. Kan apa karek anak mesene kan nek wis panen. Lah Nah. saurunge kuwi icir gejek ngorea gulut. Apa? Maksudnya dangin. Kan gak aku kuwi, kan Pak. Yo tetep nek kowe wis spray tetep dijak ya. Ayo dijak balik wajar tok. Ora mungkin ora. Oh, mergawe yo. Mergawe yo. Loh, karo nek wis mergawe yo malah laku mesin kabeh penak. Wis ke. Ayo. Oh. Ya lo disambel. Iki lho, ayo iwang ngadai. Iki lho yu,
kene yu. Aja ning kamar ae libur-libur ning kamar ae. Ayo dhewe. Ora semboyok yu. Wes aku tak biar ning kelet engko. Oke. Iki lho wi dendang bar wi. Cah kan sampet ngono cah. Duwe ketoke ngenteni make moro tangan kok ya. Lho. Kowe aja dite lho nek make kadung mring-mring mbah lho ya. Langsung, Mak. Apa tak peno sabetan, Mang? Tenan. Kesel aku pemirsa dielus ora roh. Ya carane nek ngiwangi iki ya kok kene dilebokno. Aja kleran imbar pindho mae tembok kongkon apa doe. Ayo ya rasakno iki, Mang. Iki wis malah iki, Mang. Wis malah iki mainan. Wis malah iki, Mang. Kowe gak ro bunglon. Mae malah mbok lho ya iki. Kowe disabari gak ro. Ya tapi saiki nek dianu apa mesti ngono yo. Mesti kok enek ayo. Iya. Dijak opo mesti gawe kolo, gawe kolo. Muntah nopo. Lah iya ya. Yo wis golek yo. Adune gak usah dijak. Ngono kok. Amoh e. Iya. Iya. Iya tapi ki mang mek golek ngondi. Ah ya makane nek metu-metu bener nek Iki mama. nek ning omah ra apa dijak lah gak apa nek ning omah ae, tapi nek metu-metu gak usah. Iya. Tapi bener pemirsa, duwe nang ngerti sak metu nanti ki sing ngutakno opo lah, sing opo lah, sing opo. Lah iki mang ning omah ya ape golek pemirsa yo. Mane yo gak patut dijak tra ning omah ae. Nek ning omah gak apa-apa dihabisi ning omah. Nek njaba meh ono sungkan. Iya. Opo bae ning omah lah ning jowo. Aku ora ana acara sungkan-sungkan pemirsa. Sing penting buat mendidik anak ben wapok lombok, kapok lombok pedus. Nah, saiki ape golengo langsung ndekne sregep. Soale mang luwes bunglon. Oh, delok. Bunglone soale mang ape malas ra sida ya. Iki perintah ki gotong royong ngono lho iki. Ojo liburan malah ndelok TV ya ini kamar. Dan ning omah ae Iya liburan ndi? metu wae. Lah metu dhewe kono. Taman Ning taman nek apa? dolanan. Dolanan adomen ngentekno bensin. Aduh. Heh, wong ning omah taman ngarepe akeh. Taman 1000 suket yo. Lah yo. Iya pemirsa, iki akeh tak usik ndi. Tak klumpukno kamar. Ning ngarep taman 1000 suket iki apik malah. Mbunggo rambanan kan kowe ganyang-ganyang suket ora apa-apa. Lah kan ning taman kowe ganyang apa? Lampu. Yo. Apa tedas kowe mesti suket empuk. Gas. Lah tedas. Gas. Lah kowe nek lampune dhuwur ki dipangan. Ora gak lampu iki. Sukete wis bar tak usiki tapi tak ondokno ben garing. Iku di Kareng obong. nek diperintah yo mbah piye yo padha ngetik-ngetik padha betah mripate lho. Yo. Wis kudu mae ae sing kuwi. Amune wi. Masak guys, tak. Sitok-sitok. Langsung. Ora kowe. Ngewangi kok ora ikhlas. Iki ape tak simpen nyampe berapa bulan? Gedang lagi dibet. Iki cekekane ae saiki iki. Wih, gedang lagi dibet dek sore mbok tekokno gedange mateng ya. Ning kamarku nek ngempet aku turu serbar-serbar lampu karbit ya apa iki? Iya, Pak Noe. Gak roh kan iya berarti. Gedangnya gedang kok sak tundun isine mesti telung cengkeh ciwilik-ciwilik pemirsa. Gedang di Tegalan ya. Tegal endine le. Gedang susu. Iya. Sembrek. Serelek mes ki nek pengen langsung dicacahi di. Iya aku roke dodong mbok cacahi no. Dicacahi terus dibuat. Teker sisan ya, Mak. Apa? Ora. Dodong apa? Wes alhamdulillah pemirsa. Gua kira apa rono mas. Dikon aku ora adus yo. Gerira. Ki pemirsa. Nek ini kan wis padang pemirsa yo. Arek dilipet. Sik tak jupuk taline. Kuwi to. Kok muni ngene dibungoki neh. Tulang tulung. Ini. Oh, gak apa di. Tapi ki yo wis akeh le dinggo wine. Murah-murah iki wis dinggo pae. Ini ya pemirsa. Sakit anyar. Cek buntu. Sakelo lho pemirsa, iki tak ibokno kamar ben ora apa ning kono yo. Samping kono wis. Wis iki kuwi. Tol pitik. Iya.
Wis tak nek iki. Awas ya. Hei. Pakai kamera kok engkut. Bangetan ya. Kan lagi lo delok. Rasa wis oke. Selesai pemirsa ya iki tak emplok kecer gue man. Loh, mulus-mulus. Wis tuh, Pak. Yes, pemirsa. Cukup sakmene ae videone mak iki mau ya pemirsa gabut iki bingung mak nggae video apa kaya ngono. Soale iki hawane mendung. Dalane suker. Apa metu ya piye ya? Perlu nek ngarane apa numpak motor. Montore dienggo pake. Wis intine kaya ngono pemirsa ya. Jadi ki mang sing buat pemirsane Mae yang setia. Urane Mae ora ngupload ya pemirsa soalnya Mae ndek rondo iku pemirsa. Rondo ora penak. Jadi jere Mas Andi apa-apa kok serba di konten koyo ngono gak terus terang ambek Mas Andi gak diolehi pemirsa, tapi nek menurut Mae wong jenenge YouTube ya pemirsa. Kudune apa-apa di konten, tapi anak lanang gak entuk. Ya wis lah pemirsa kaya ngene. Muga-muga piye ya pemirsa. Terima kasih sing dukung Mae, mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezekine ngalir kaya banyu kali. Aku kaya banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ngono kala pemirsa. Anak lanang ketok ora pemirsa. Dolanan HP montak mantuk.